Satu, tes. Satu, iya. Triple buka didik. Pun di operatori. Betul enten. Es bujar aja lah. Satu, ah, ini rata jelas. Eko kurang ono didik. Sopo menjadi rebel. Ngeplek ya rare. Ya rebel. Satu, ah, wis enak wis. Iya, cocok. Tinggal anduk-anduk gak apa-apa. Ngadep nanti sing enak rek. Oh, mriko nggih ya. Nang ning kumi iki ae rek. Gak tayo rek. Iya kok dhisik to lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqona fi hadhil hayati linastakhdimaha lihayatinal ukhrawiyah. Basi kurang ono basi. Rodok bengong. Pundi operator iki? Selidan. Oh ando iya. Basi kurang ono yo. Halo. Mana entekno? Suaraku wis ngebas. Serak-serak legrek. Halo. Tes. Iya. Satu. Volume tambah didik. Bah, gak ngurus. Ngeplek ya, re. Ngombe nang mulai. Aku jaluk no gelas kosong, ini panas. Sombeng lambeku kok. Gelas kosong. Yo nek adem, sapa sing bantah ya. Wis jarno wis, oh sing duwe gaya. Enggak plek jadul lagi. Jarno aja meloncat jar. Penuh mengancam yo. Ya, ah, gini ku. Sing dawa meneh gak ana. Sapa muni cerewet yo. Aduh. Bismillahirrahmanirrahim. Atuh. Alhamdulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sing wedok gak ketukup belas ini. Ayo Bu, sing kompak Bu ya. Iku open pimpinane kono iku. Sapa iku jenenge? Iya wis hafal ketepal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kasem. Wa ala alihi wa ashabihi wa barik wa sallim ajma'in wa sallama tasliman kathiru amma ba'du. Khadratil mukarram poro alim ulama ingkang sangat kawula taati sedaya fatwaipun, terutami Pak Yainya Tambak Watu. Niko Yai sedaya nggih. Aku tak mulai aja. Yai tok ngene. Mbok pakar. Iya, temen nyoto pemane babi iku. Aku sing gak senengi jenenge kok telu. Telung pi. Tambah no telu tadi
Sopo 6. Aja diterusno lho. Ya Allah. Terutama Bapak Kepala Desa. Sopo jenenge? Iya wis apal. Ya tak kok gak oleh lho sopo sih? Enggak plek ibnu. Cak dol lagi mah. Waduh rek sayang, waduh rek. Pemanasan. Ugi sohibul bait Bapak Tulati nggih. Bojo peno sapa jenenge? Heni. Oh iya, takon aja jeneng kono apa. Masih peno gak lapal bojone jeneng peno. Iso ditoti nganti kono apa. Iya, sapa iku? Eh? Wong nggo bali ya. Oh Eni, ndi Eni? Eni. Iyalah, adus Mbak Eni Susilowati, ibu Enge, kemantan putri Liling Ika Putri Trisna akan melawan, lho kok melawan, oh jangan itu ya, Mbak Bapak, Mas Mustafa ya, saking pundi, Cak Dul, sing jalur saking pundi. Iya, saya mau ngalarin alam goib. Kita kok nih kan, mau ukuran buat hati. Oh, Karangan dong. Walah, hidup mereka. Karangasem. Iya, bolok aku kabin Karangasem. Pernah aku lapo. Oh, nyuting ya. HP welek dan nyuting. Lo, kok kono punya matu nang YouTube ya. Tak tombol. Loh, aku ikilak konco. Wah, isok kok mabet takon langsung dinduk rono. Sing panitia sapa panitia? Wong nang omah jebuk 30%. Peno ya. Ngaku wis kari peno. Terutama masyaallah bapak-bapak undangan lan adik-adik. Niki nggih undangan nggih. Piyek-piyek ngene undangan. Oh dole. Bapakmu nang ndi nak? Oh iya. Oh kerja, bae ilang. Oh iya bae gombel. Enggak plek Sleman. Ya Allah, iki gak guyon duwe gawe iki rek. Terope koyo ngene megah ya. Iki sumbangan apa nyewa Cak Dul? Walah, nek Cak Tomo ya. Dede. Asmanto. Tasmanto. Lah yo mbak Adas tomo gak oleh tas manto. Yo iku rek seger nek ana bojo ngene rek. Iku salon-salon salah-salah gak mbayar. Nggih, gratis nggih. Lah yai ne. Yai ne. Oh, yai ne luru. Kata yo sak ikhlas e. Anjene ngemis e. Gak aku temen nek kepengin dadi wong ikhlas ngono-ngono gak tak lebokno ati. Bojoku tau tak lumpukno. Lho pira bojone ya. Rungono dhisik tak aku ngomong di rumah kok pira bojone. Kok kaji gak plek iku lho. Maksudnya tak lumpukno sak anak-anak iku tak omongi, Pak. Dik, sampean anak pean aku ojo sampe mangan amplop hasile ngaji. Lah iya lah bener ya omongku iku. Wes mek budale mek arek-arek gak kene dijak ngaji mek arek-arek wis ngombe nang mule rek. Sampeyan sadurunge ayo muji syukur sik nggih Pak nggih. Dikeke wak waras aja sampe ngersula. Wong nek gelek ngersula gak dawa umure. Loro nek gak setruk diabet. Apa iman? Gaplek ya. Pak RT ya? Oh, nek iso aja dadi RT rek. Imron. RT ku ruwet terus. Kan bayarane ruwet pikiran. Iya masih gak RT ya ruwet. Lah tempe pun ide-ide lek gak ruwet. Ya Allah. Ayo muji syukur dikei sampean urip kok tambah watu lulu temen sampean syukuri. Kula njelajah desa sing macem-macem. Ono sing desa gak kenal pengajian kuwi ono.
ono sing pengajian iki katok kolor kawasan gak ketuan. Ku pinggir iku lho jembatan merah. Iku campur Cina ya wis macam-macam. Kowe iki tak delok calon swarga kabeh. Cuma sik calon. Yo amin yo. Iku gak kanca gua Pak Nandar. Mriki Pak Nandar, sampean lha apa gembul makelar-makelar iku? Kok diontir pisan kok. Eh? Oh, bae tunggu warung. Oh, serakah bener yo. Wis dadi pegawe negeri tunggu warung. Ayo muji syukur nggih Pak nggih. Sarana ucapan alhamdulillahirabbil kaping kalih selawat. Syukur selawat, syukur selawat. Iki resepe wong berhasil. Sampeyan delok omah-omah nek gelek dinggoni dibaan yasinan, mboten saged geger mi. Nggih napa mboten? Gak mesti. Bantahan ini wong mbok atu. Sampeyan nek kurang yakin kalau saiki negara pundi niku? Yo, Israel. Israel. Penuh iku banget salah. Israel kok Israel. Ya Allah geger terus, perangan terus, genjatan senjata terus. Maju terus. Siarane gandul-gandul. Kowe enak temen calon ini. Iki aku nek calon enak ngene masih kate amplop gak apa-apa ya Dul. Pret. Murine gak enak pret. Toples yo gendut tok bathuk penok ngono ah. Oh ya itu komesir teh sangon itu toples lho. Masyaallah ngeten Pak. Sadurunge ngaji kula takon sing temen ya. Nanti jak dul. Oh nyepakno berkati yai. Gak usah repot-repot jak dul. Sing ngantep mawon. Ora ngantep tuh gale kaya ana tugelane paping. Ngene rek. Sadurunge aku takon peno kabeh ya. Peno diundang Kenduren. Waliman koyo ngeten iki seneng ndi ana yaine mbek ganok yaine. Seneng ganok yai ini. Sopo iki mang. Sopo ngene terep-terep Pak Lurah. Wis gak ngaji-ngajian Pak Lurah. Gadek sungkan-sungkane seneng ganok yai ini. Sumpek aku ndelok arek tambah pati. Lah, delok kemanten iku masyaallah. Quran ini sampai enten dawuh ngeten. Al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih. Islam itu unggul dan tidak ada yang mengungguli. Betul. Baik di bidang ekonomi, di bidang kesehatan, lebih-lebih di bidang agama. Ngoten. Coba mengapa Islam kok kadang kedengser? Bahasa Indonesia kedengser ya bos. Iya, kesisir. Sekolah bayar dedek apa nih? Kedengser gaul, kesisir. Krono dulur kita dhewe gak gelem praktek. Walah cukup ngombe banyu putih tok. Ya tambah nyangan-nyangan ya dul. Krono kita niku kadang gak gelem praktek. Sampeyan delok. Nikah niki mengandung empat kata. Nun, kaf, nikah, ono alif, alif, kha. Iki nek dijabarno satu persatu jam rolas durung maria. Ki apa dientekno iki? Iya entekno dhewe ngono. Penuh enak ganggu lambe ku modar ngombe nang mule atas sumbangan ae lho ya apa guyune gak enak.
enak ngaji kok Bu Ati ku enak seneng aku. Wong lu gak mangkelan, Mbak. Cuma nek ngomong sengak-sengak. Kaya kecoa. Kecoa kejepit lawang. Sampeyan kali kula niku khusus arek nom-nom, aku gak nuturi wong tuwek-tuwek. Engko tambah padha mek muruki bebek ngelangi. Arek sing nom-nom. Durung nikah njemok dosa. Yen apa mboten? Nglencer dosa. Pemane gak pamit wong tuwa, Cak Dul. Sepeda disetator ngene wetane masjid. Apa ngeblak-ngeblak iku. Idune yaiku wis lekono ae. Mbarokai. Penuh iso ngene-ngene ngono. Penuru Yai Hasyim Asy'ari tak critakno masjid iki. Iku asale didoni Mbah Khalil Madura. Dadi kiai gedhe. Ae kene mang apa kene? Belenek yai jare. Ya Allah. Loh, iki tambah opname. Mosok kuncratan itu kowe opname yai. Penuh tak kandhani yo. Iki laku ya. Kulo ngaji ndriya, aku yo gak mamerno awakku. Cuma penuh tak critani, ngaji nggo ndriya rejo, penuh ndriya. Tonggoku iki sing jejer kaya ngono iku Madura situk. Pun mari ngaji kulo lungguh bareng kaya mangan. Kulo gak entek, Cak Dul. Karine gak telung sendok. Terus Madura ngomong, "Yai, niki kula telas nekali yoga kula nggih." Oh, nggih monggo. Anake nggo omah diceluk. Nanak kene nak. Barokah yai nak. Kok kir-kir-kir ngono. Iki tambah gak tayo iku anake tok kir-kir-kir-kir. Anggenmu petek kir-kir-kir. Gaplek iki bojone sapa iki? Iku kon metu anggere rusuh iki. Kir-kir-kir-kir. Wes iki Mbak, aku undang ngepisan iki Mbak. Meneh ben aja ditekan nang tambak watu Mbak. Iki nek tak lebokno ati op nama aku iki. Iku tambah watu apa iku? Gak patuk pamit ta iki. Ngene, ngomong apa iki, Mang? Oh iya, Madura ya. Mari didulang Madura balik nang nggone ngono jejer aku. Yai, kula niki nggih mboten nate mondok, nggih mboten nate kuliah. Cuma kula niki kura rutinno. Setiap enten kiai dahar mboten telas, kula telasno kali yoga kula. Alhamdulillah yai, sing setunggal niki apal Quran. Sing setunggal dadi kepala KUA, sing setunggal tasik kuliah ngene Surabaya. Nggih, barokahe ngentekno daharane kiai menawi mboten telas. Lho, ngono penong geblak-geblak iki lho. Wis lekone klamu tenan. Minta campur gudal ya. Gudal apa gedel ya. Lah, bareng wis mari kabeh perbuatan-perbuatan dilarang-dilarang-dilarang. Allah mengangkat perbuatan sing dadekno halali arek lanang lan arek wedok jenenge nikah. Nikah mboten niwu. Cuma lapuh meneng-meneng sobo es tebu Mojokerto. Gak apal ki apa aku bendino liwat kono. Muara iso potongan ngene-ngene. Sapa men yai koplak iki, Mang? Arek mbule jak yai koplak. Oh, iki wong lawas iki. Mbok umur penuh pinten, Jak? Sudah 7. Lho, sudah 7 sik urip arek. Ya Allah. Sudah 7 momo ditakdir sudah 8. Wis setahun, Jak. Wis gak usah sirian apa sing disogono sikat ae. Sudah 7 momo punjul sedina, meneh esuk, Jak. Tapi penuh tak dongan panjang umur ya. Muga-muga tambak watu mati kabeh penuh sing urip ijen. Penuh kate ngopi nanti. Penuh sing ngedhuk kuburan penuh sapa? Sing enak bareng gak ya. Bareng sapa sing ngedhuki? Nek kula swidak telu. Sapa muni pas sih, Mang? Mburi gak enak ya. Pas. Ya nek nurut Kanjeng Nabi pas. Nek gak dimbui sapa ru. Niki syuting nggih. Wah,
Oh syuting. Berarti mlebu iku mana yo? YouTube yo. Yo tak api-api rek. Sik tak ngombe sik rek. Metu dam. Lah, nun niki duweni makna nikmat. Wis ta lah. Nikmate kemanten mboten kena dibandingno karo nikmate donya. Ad-dunya mata Allah wa lurang ngowo dunya iku keindahan, dunya iku kesenangan. Ngene apa mboten? Wa khairum mata'iyalan, bagus-bagus e kesenangan non dunyo yaiku al-mar'atu sholiha, wong wedok sing sholiha. Ya cek mencer itu nang balik-balik ngombe ya. Lho, iki ya mulane nikmate pokoke sapa sing durung rabi durung iso ngerne apa ngrasakno surga dunia. Nggih napa mboten? Teng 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 ding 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 ding. Kalau senang perempuan suatu saat akan diuji dengan perempuan. Kalau senang harta suatu saat akan diuji dengan harta. Kalau senang jabatan suatu saat akan diuji dengan jabatan. Betul. Apa nih betul? Gini ku wau. Ingat hati-hati. Ya Allah, jadil gue ini gak enak. Wis tobo. Ya Allah, ingat hati-hati. Manggane nikmat. Sing nomor loro huruf kaf duweni makna karoma. Sepi gak ngombe. Karo karoma kemuliaan. Lah karoma saat ini dirabi tolip. Mereka kebelakrak. Kemuliaan, kemanten dikai kemuliaan karo Gusti. Lulu, wong tekoi wae tiap daerah duweni adat dhewe-dhewe. Mi, ono sing adat Islam dikawal solawat. Ono sing adat Jawa temu manten. Wuh, wui kupi tutur tok. Para pamirsa ingkang sami lelenggantipun aturi jumeneng santawis awit kemanten sampun dumugi wonten menika panggenan. Durung kemanten kakung midhek dhateng pipisan menika inggih minangka pitutur nggih yen sliramu wani lagi rabi nggih raja nganti bola-bali wis cukup sepisan iki wae yo nggih yo. Durung kemanten kakung midhek dhateng tigan nganti pecah menika inggih minangka pitutur nggih yen sliramu wani lagi rabi nggih kepara sandang pangan ndolek dhewe aja njagakno wong tuwa lan mara tuwa mulane dikongkon midhek tigan nganti pecah ibarate emas kepingin eruh lelere ibarate endhog kepingin roda dare. Adicara selajengipun inggih menika kacar kucur. Kacar kucur iku cak giyar tegese kacar kucur iku tampa kaya. Kayane wong lanang kudu diwenehake maring wong wadon amarga sak gemi-gemiane wong lanang ora bakal bisa nglawan maring gemine wong wadon. Saking gemine wong wadon nalika andhok ana restoran iwake luwe dibungkus. Sing guyu pengalaman.
Durung adicara selajengipun inggih menika sembah sungkem dateng Bapa lan Biyungipun. Bapa, Bapa. Teronge kok gedene gelane ya. Bapa dalem nyuwuni dipangestu Bapa iya nak. Iya nak. Enak ya. Iya nak tak dongakno kaya banyu kang mili ya nak ya. Ya nak, dungane banyu kaya mili ya nak ya. Yeah. Muga-muga uripmu ora kurang sandang, ora kurang pangan nak ya. Muga-muga ora sandang kurang pangan tak dungane. Peniku salah kabeh. Parinirun, baleni. Muga-muga uripmu ora kurang sandang, ora kurang pangan ya nak ya. Muga-muga uripmu gak kurang sandang, gak kurang pangan ya nak ya. Nggih, Bapa, Bapa. Niki nopo kerembuk-kerembuk niki. Kopla, kopla pene gak kena jate wong tuwa pene iku. Wong disungkem meh tak kerembuk-kerembuk. Lho, niku kabeh pendidikan tata krama. Lho, wong Jawa mboten ngawur. Ada kegiatan masyaallah koyo gedang pojok iku nek maksude kabeh. Pengen diceritakno dhewe-dhewe. Sing nyeritakno wong loro cak cukup mek cak sampe. Sing ditakoni cak cukup. Dum. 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 Kang cukup, ya napa dik sampe. Aku kepengin ro dununge apa sebabe pojoke terep ana gedhang mateng sak tundun, gedhang mentah sak tundun. Peno lapate no lenang buri. Oh dikongkon ngrungokno kene kok atik no lenang buri. Wis masih ganek tak waca. Oh iku dadik sampe penuh nek kepingin lo jelasi gedang mentah iku pelambangi kemanten anyar digambarno kaya gedang mentah sak tundun mergo durung pengalaman dadi kemanten anyar durung ngrasakno sangsarane wong dolek sandang pangan dung dung durung dung dung durung kudu ngombe. Lah gedang mateng kanggo apa Kang Cukup? Oh iya iya. Penonek rui kepingin jelasi gedang mateng iku pelambangi kemanten sepuh. Digambarno koyok gedang mateng mergo wis pengalaman ono sanjeroning rumah tangga. Wis tau ngrasakno sangsarane wong dolek sandang pangan. Wis tau ditundung minggat karo sing wedok mergo gak oleh koyo. Ndung. Sing guyu wis tau minggat. Ndung. Duk mulane nek iso urip niru gedhang. Gedhang iku paribasané sedina dibacok ping 7 gak bakal mati nek durung metu uwohe. Dung. Dung, ngene apa mboten? Nganu to gak nganu tak hukum. Ngoten ono pengertiane kabeh. Insyaallah apa maneh penolak tau ndelok iku ya angkatan laut. Mboten. Ya wis buyar ae nek wis gak kena dijak sandiwara arek-arek. Pono tau delok angkatan laut mboten. Wis jak pono nek gak kuat ngurung anakku mulya gak apa-apa jak. Angkatan laut itu ada kegiatan khusus yang namanya pesta padang pora. Nggih, Mi. Lu kalimatnya tak rekam gak atuh mek Quran. Gak atuh mek hadis. Ngene. Ono arek 20 iku arek nom-nom tok nggo pedang kabeh. Jenenge pesta pedang pora. Ada MC perempuan wedok awayu kaya Umi. Mbok-mbok ya ngono iku irunge ngadep menisor. Ngadep ndok ora pilek. Ngono ku MC enak. Bapak Ibu kepada para hadirin juga kepada komandan upacara dimohon untuk mengambil tempat. Tong tong tong. Tabuhane ngene. Tong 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 tong. Ya! Hei kucing. Nomor piro kucing? Eh. Nobro-nobro kursi rek kucing rek. Nomor piro kucing ya? Eh, ndelok pote-pote wedi ya. Akhirnya aku potongan. Ngodeni komandan upacara. Ya! Kepada kesatuan komandan kesatuan pesta pedang pora dimohon untuk melaporkan diri. Ya!
lapor. Acara pesta Padang Pora bisa dimulai. Laksanakan. Ya! Brak! Tong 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 Kepada Kesatuan Pesta Pedang Pora ditugaskan untuk mengayunkan pedangnya. Pedang disilang. Pengantin berdua, MC memerintahkan kepada mempelai berdua dimohon untuk segera merobos di bawah pesta pedang pora. Apa? Iya, gak enak merobos apa bahasa Indonesia merobos sih. Iya, ndelok sop. Penuh iku diberobos gak oleh ndelok sop. Ola bayar dedek penuh iku. Wis meneng aku dhewe aja melok-melok tambah rusak. Kepada Komandan Pesta Pedang Pora dan Kesatuan, kemanten berdua dimohon untuk berjalan di bawah Pesta Pedang Pora. Tong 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 tong. Perjuangan hidup adalah perjuangan. Tong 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 tong. Perjuangan tidak bisa lepas daripada rintangan dan tantangan. Tong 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 tong. Kebahagiaanmu adalah kebahagiaanku. Tong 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 tong. Penderitaanmu adalah penderitaanku. Tong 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 tong. Acara Pesta Pedang Pora telah usai. Dimohon Kesatuan Pesta Pedang Pora untuk melaporkan diri. Lapor! Ya! Blah! Acara Pesta Pedang Pora telah usai. Terima kasih. Laksanakan. Ya! Blah! Tong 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 tong. Iki sing tak rekam kalimat ya. Satu, sopong batak kabelku, manuku kecepet goblok. Yang saya rekam adalah kalimatnya. Yo boma, lali yo lali. Kaitan mau kok lali lali ya. Yo hidup, ah umi apal ya. Cerdasnya ini bu guru ya. Hidup adalah perjuangan. Tak ngerti ya. Orang ini perjuangan kabeh. Sampeyan kepingin dadekno anak dadi wong sing mulya, dadi perjuangan. Lah perjuangan tidak bisa lepas daripada rintangan dan tantangan. Kadang anak wani, kadang mantu gak temen, kadang teko tonggo, kadang kena musibah loro. Nggih napa mboten? Lah niki kabeh kula mek sampean kudu siap. Hidup adalah perjuangan. Perjuangan tidak bisa lepas daripada rintangan dan tantangan. Iki ya. Ya Allah, mangkane kula mek sampean dadi wong tuwa. Wong Jawa nek ngomong mboten ngawur, Mas. Pasti mengandung nasihat kehidupan. Bapak, bapak-bapak iku dicemepak. Pak, aku gak noma, Pak. Pak Dul, aku tukokno mobil sing Yaris, Cak Dul. Wis ana kok jaman. Enak ya wis ana kok jaman. Peno kok dhek enak ya gadhek bondo blarek. Wis ta lah niki kalimat yang sangat dalam. Kabeh kula kali panjenengan urip nuju ridane Allah, nuju swargane Allah penuh perjuangan. Nggih napa mboten? Lah wong tuwa nek iso dadi kaya segur. Padang iwak gak mambu. Padang petik gak mambu. Padang uwong gak mambu. Wis kotoran opo gak mambu. Asin opo mang blakrak. Iya, peno sing kiroan mang yo. Suara peno kok enak mangan opo, Mas? Oh, tempe. Mulane kok muntuk ngono. Ya Allah. Lah nek delok kedadian koyok ngoten, Pak. Masya Allah.
Kula mbek sampean dikei amanat karo Allah macam-macam. Hidup adalah perjuangan. Perjuangan tidak bisa lepas daripada rintangan dan tantangan. Kebahagiaanmu adalah kebahagiaanku. Nek wong lanang bahagia, wong wedok bahagia. Lagi mikir, Masya Allah. Nek wong wedok susah, wong lanang melok susah. Jenenge garwa sigarane nyowo. Pernah wis duwe bojo ya? Bojo pernah piro? Rolas. Sing delok geger penuh. Gak bengkong gak geger penuh. Lho, niki ya. Mangkane urip nek nurut isen nikmatnya. Ya Allah, sing diwaca korek wae. Cuma kata jabarno, gak nutut. Aku jabarno sing nikah iki sik. Iki nek tak jabarno sobo gak entek. Ojo cacak sobo. Yai sak donya mati durung entek jabarno ayat sing sak ayat niku. Saking luasi ilmune Gusti. Pono lapo mendeliki aku? Oh mikir umat. Kaya Kanjeng Nabi ado mikir umat. Kelinci bene bathuke. Tak sekut pisan. Iku lho mikir umat iki garene. Adane Nabi Yusuf. Ya Allah, ki apa diterusno iki ya? Aku ngajiku mboten ngawur, Kak Dul. Delok tolat-toler, delok lungguh wong. Nek sik jejeg tak terusno. Lah nek kaya abapi ngono mentol lah lho. Wis gak obah, gak ontek iki. Saya gudi tak kusi urip ayo. Gua ni tiada enak nak kaya rek sunat. Uyo kaya berdek, hanya dulu nani meduro, berdek meduro ayo. Gini ya, Masya Allah. Iki saya oleh situ, turung tak ten. Yoiku nikmat. Nomor loro kaf karo karoma mulio. Lu saking muliane besan, podo besan ni rundingan. Dek, apa sih Cak Dul? Iku lho Dek, are-are nek iso ya cek nggone omah iki. Lah peno mbek aku ya ayo kos-kos ngono Dek kok. Ya aja ngono Cak Dul peno iku melasasi ngono. Ya tetep nggo omah induk. Wong tuwa iku ibarate raja. Nek gano induke sepi omah iku. Ojo sampe peno metu masih ati gak enak gak duwe dhuwit ojo Dek metu teko omah Cak Dul ya. Wis nggo kene, nggo jero ae. Ya tambah bosok ngono. Nggak tanya hari-hari. Lah, karoma, rundingan. Iyalah, Cak Dul, nek iso arek-arek yo dicicil-cicil nang kono perumahan ta opo. Wong pompong durung duwe anak, meneh nek wis duwe anak repot anake yo nyekolano bareng. Yo Dik saiki ya dimulai, ono duwe gelang ta Dik. Yo duwe nggo cakman kono. Ayo muni nggo cakman kono. Ya Allah, saking mulyane keman mulya kemanten mulane Mbah Toyib nek ngomong wis rabi dereng Mbah ina rabi dereng nyambut gawe lha apa mikir nyambut gawe ayo rabi rabi aja ndolek sing santri-santri ono kok sama leak on Mbah Toyib ngoten kula saksine kula sik Joko waktu itu aku gak ngreken Mbah Toyib tambah bejat aku akhire kula lewadang niku tepak cocok mek karepku aku ndolek sing ganjele gede. Coponya kedunyan. Ya Allah, akhire nek ndelok karomah koyo ngoten. Ternyata sing gawe soge niku Gusti. Kula biyen wedi rabi ya. Rebi gak wedi gak iso ngingoni, gak iso nyandangi, gak iso ngegekno omah. Sampai umur 29 kae rabi. Bareng kula rabi kasep maneh, bojoku 29 tahun gak iso netes. Yo petik. Usaha nanti gagal mik. Dokter nanti gagal sampai ali-alin tek gelang tek sawan tek jadi gak duwe. Akhire pun prei gak usaha kula nang Mekah nangis ngene gak banyak tul. Ya Allah, kula pun sepuh ya Allah dereng kagungan yoga ya Allah. Panjenengan paringi yoga ya Allah. Nangis mubeng gak bae Mas. Alhamdulillah, mulai setahun bojoku melendu. Mbo kena apa gak ero ya. Kualat-kualat, ono elek donga peno ya kualat-kualat. Iya kualat wong lanang ya. Lah, tengri iki, Pak. Mangane kemanten dikeki huruf kaf karo.
Sing nomor telu huruf alif duweni makna ulfa, suarane legrek. Sopo nang sawah iki, Mang? Oke, ana sing ngomong nang sawah. Oke. Lho iki open. Lah iku lak kancaku madrasah iki Pak Lurah. Ya Allah bojone sik nggo wanteng rek mati eman, Pak. Ya Allah, kancaku Sumiati ya. Awak penuh tambah lemu ngono, Mbak. Ya Allah. Wis sabar wis di pasaran nang pangeran, Mbak ya. Penuh bae sak waya-waya aku duwe kanca lanang terus gak duwe bojo ya. Penuh tak kenalno Mbak Mia. Siapa Mbak ya? Tambah nangis ini. Masya Allah, dadi ulfai kasih sayang. Kabeh ndelok kemanten ganuk sing gething. Lah nggih. Seneng kabeh. Barokai kemanten pun koyok ngeten sing duwe terop melok seneng mergo terope Pak payu, sing duwe son melok seneng mergo sone Pak payu, masih sing nyuting melok seneng sampai bondo moto sisi merem sisi, wah masih sing nyocot iki yo seneng mergo cocote iya payu. Ono gak enak omong bener lah apa cocot peno payok-payok no garu jak cengur. Lah, sing nomor papat iki terakhir. Wis nang jangane ngeto yuk. Yo sing malak-malik, peno iku rewang tak ndoprok peno iku. Wong dikon rewang ndoprok lah apa nontok barang bedes iku. Ya Allah. Sing rewang wayu-wayu rek. Ya Allah, iya iso ngarani bencong. Lah, teng mriki sing nomor papat huruf kan duweni makna hikmah. Hikmah iku kebagus bagusan. Hikmah iku pahal. Piyen iku njemok dosa. Bareng mari nikah, nikah gak ibu ya. Manten lanang, manten wedok, wali, saksi loro ijab kok kabul. Ibarate aku kemanten yo, kemanten, pengulu, pono kemanten. Sah-sah durung apa-apa kok sah-sah. Aplek ya arek-arek. Ono Pak Mudin jungan nek. Pak Mudin sampe nikah Pak Mudin iki, Pak Mudin. Iya. Pengulune groh. Iya, akhi. Ono kok mendelik ya aku ae. Uzawwijuka ala ma amara Allah bi min imsakin bi ma'rufin aw tasrifin bi ihsan. Sopo jeneng ono? Muhammad Santos. Santos. Iya Muhammad Mentok. Apa iku Mang? Santos. Iya Muhammad Santos. Panjenengan kula nikahaken. Angsal lari estri nami Julaiha. Sopo? Sarmina. Samina. Oh Sarmina. Rodok goblok pengulune. Iya Bapak Santos. Panjenengan kula nikahaken angsal lari esti ingkang nami Sarmina binti Sarman. Kok sasaran ngene? Sarmina binti Sarman. Angsal tiyang jalan jenenge Sanepo. Ngangge mas kawin 7 juta. 7 juta duit gambar gareng. Dibayar kali kontan. Apane saya wong gak iso jawab kok saya lho. Lah kono biyen rapi tatangkepan peno iku. Oh dikon nggawa durung-durung sah. Oh jane peno bolane peno belani ae. Saksi ngene iki meneh metunan ae gulune. Lho, ngene iki lho wis dadi. Mboten iwu. Nggih napa mboten? Dadak kula ngrungokno pidatone wakil bupati Mojokerto nangis mi. Di Jakarta dari SMP, SMA sampai perguruan tinggi 52% sudah tidak mampu menjaga kesuciannya. 53% Jakarta. Surabaya 50%, Solo 34%, Tambak Watu kosong. Iya nggo terop ya kosong. Mbok nek bareng-barengan ngono. Muga-muga kanok Pak nggih. Masyaallah wong nek adik nglakoni zina dihukum 6 macam. 3 diberikan di alam dunia,
yang tiga diberikan di alam akhirat. Diceritakan terus saya. Lho, ya apa bener itu? Oh, sak bejate. Enak rek tengah. Sak bejate jadi ya dul. Penuh ngancam nenek, tengorku bejat ngene ya apa? Lu ditandakno. Kau nancak wi kono. Tambah gak tayar baca batu. Aman dongakno suaraku waras gak yo. Iki kena watuk wis pirang-pirang bulan gak. Heh? Gak iso tanggapan. Oh, tanda bedes yo. Ya Allah, ngombe sirek, ngombe sirek. Kucing, 18 iku. Gak apal ki aku tau bandar mek penuh. Pokoke niki telas buyar ya. Rojo gae. Sopo nang mule, Mang? Piye-piye ngomong gak nang mule. Lah, sing siksane wong zina tak sampe nih Pak nggih. Ana sing jawab belas iki. Mrene ku sik ora tak semaput ya. Oh semaput. Siji loro. Iya sapa gak rene mari siji loro. Repot koplak-koplak tok arek-arek. Wis rek, ya sudu kono wedang genuk ya sudu. Siji dikurangi aura kecantikane. Iki dikene ngendonyo. Kecantikane mek dijukuk. Hilang. Madune hilang. Nek lanang ketampanane hilang. Lah kok mesti koyo arek engko sosten tambah wayu. Itu adalah make up. Asli aura kecantikane dikurangi karo Allah. Puyeh. Menurut puyeh. Pupune nyeyeh. Hah? Iya, wis menengae pun pengacu pun. Sing nomor loro dikurangi rezekine. Ngok. Nggo ndi-ndi ku nek ngaji aku dijawab Allah ngono, Mbak. Nggo kene ngok. Dikurangi rezeki. Lah gak dikurangi ki apa? Ada makelar masuk. Pak, ini Pak kamarnya, Pak. Ini anaknya, Pak. Ini satu malam 2 juta, Pak. Nah, ini Pak kamarnya nomor 254. Berapa, Pak? 2 juta. Satu malam 4 juta. Enggak apal ki apa tau mbek penung. Bejat napa mboten? Legrek napa mboten? Sing nomor 3 diparingno nang donya dikurangi umure. Ya Allah. Umure dikurang. Jange swidak 40 tebal. Wis wayahe. Ini bantai tempe. Wis wayahe jare. Wis buyar gak nek jak ngaji arek-arek. Tukono jagung bakaran Pak Mudin. Tolong sak. Lho, kula gelek neliti Pak, gak mbreset. Dawuhe Kanjeng Nabi nih. Ya Allah. Sing wedok ku omah, sing lanang kerja, tonggone mlebu. Pirang-pirang tahun Mas, kanu sing ngonangi. Manusia bisa dibohong, Allah Maha tahu. Ya, anak si entan tak cilik-cilik, loro geludek, tak pelajar. Oh iya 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 bener dawuh Kanjeng Nabi. Kakean si dikurangi umur. Untune umur kok untune banget salah bener. Dikurangi untune, nek dikurangi untune gak sumpeng Mas, diganti untune singkal nek kene. Apa kata ayo arek-arek iki? Dikurangi umure untune. Lah, sing telu gak tak sampeno. Menece ana sing undang maning. Nek tanten gak diundang wis entek ilmune. Yo berkate mampu. Iki sing duwe gawe sing ngomong berkate cek gak mampu. Niki ingin mari mangan duntum berkat ya dulu. Nggih, mboten. Oh, gak berkat ya. Ya diobong ae teh rop iki. Ngundang ya toko Mesir ya gak berkat. Sik tak tutukne kari situ, sing telu tak putus. Meneh nek ana sing ngundang tak tutukne nggih. Penuh ae nek ngundang kiai tampak watu khusus e, gak usah ganti-ganti. Mancet aku ae. Sopo muni blenek iki, Mas? Sopo Ari bae iki?
Lah teng mriki Pak. Dadi sing nomor papat huruf kha niku duweni makna hikmah. Pahala kebagusan. Biyen Mas njemuk dosa. Pareng mari dinikah kaya penak nikah nomang ya. Kuwi ku njemuk 20 kebagusan. Wahing, mari njemuk peno yo. Njemuk telu wahing. Jadi salah gak gelem disalahno. Lah peno yo njemuk ngawur lek gak wahing ki apa? Njemuk sing ado-ado ku mulak gak wahing. Wong njemuk sing nyelempet-nyelempet wahing. Apa terus sing marek? Eh? Ah, jemok tok 20 kebagusan. Durung jemok mbek merekes. 40 kebagusan. Wak kaji sapa cacane Cak Supri ku? Eh? Iya wis apal. Wak kaji kok guyu ae. Koplak-koplak ya. Jemok mbek merekes 40 kebagusan. Mas-mas. Apa sih bunder do unyet-unyet? Bunder dawa iku apa sih Mas? Iku tadi mic Dik. Kabel kok dawa Mas? Iya iki mic lawas Dik. Ngene lho 40 kebagusan. Peno jek mencep nang rabi. Durung rabi peno. Oh, kaya sik Joko ya. Der. Mun nek 12 mencret ta. Oh, sing motong kene. Iya, kale bayar ya. Iya, aku motong kale dibayar. Aku sakno. Potong leher bathuk matos kono. Potong rambut kok potong leher, potong leher. Iki sore omongnya gak enak mi. Potong leher ta, ketok iki lho. Wis buyar aja, biar ya wis. Tambah rusak musare tambah pati. Padahal aku ngaji nek nang luar daerah, lu teko diwambunge mek tamu-tamu. Royoan ngembungi aku. Barengan tambah watu kan sing ngembung belas. Iku mantuk kok mburi koyo ulet dumuk entong. Kleset kleset kleset. Tutuk ngarep jengongok kleset kleset kleset. Lho, iku sik njemok mbek mrekes. Durung turu jejer karo sing lanang. Iku padha karo jejer Ka'bah. Alhamdulillah. Mulane mi inggih nek buyar terus sing duwe bojo-bojo iku nek turu Ka'bah dilus-lus. Nggih Mbak nggih. Oh, Ka'bah, Ka'bah. Mengapa kau dungsel-dungsel? 40 kebagusan. Lulu iku durung pertandingan dimulai padha mek mateni wong kafir 1000. Lulu kita saksikan saudara pemain dari Healing berhadapan dengan pemain dari Kedamaian yaitu Mustafa. Mustafa pental-pentalkan bola di atas lapangan, di atas adu kekuatan empan pendek kepada Sutrisno. Sutrisno diambil alih oleh Healing. Healing tendang saja dari jauh masuk. Bagaimana masuk? Masuk. Masuk nang cocot iki ya. Ya Allah, iki nek tak terus njak temen penong gremeng. Aku pengalaman kok tulangan. Ngaji tak isi sak jam setengah Mas. Salon ya enak ngene, sing ngrungokno ya akeh. Bareng mule narekno minuman mule situ jadul muring-muring. Berkat lu diancit-ancitno. Berkat sakine glane suwene. Ngene iki terus. Berkat sakine glane suwene. Nah aku lak gak enak sih perasaan aku. Ambu pisan sapa? Penon sing ngomong sing enak giyer. Ngadeng sore mangkok mampu. Iya ya, ngene iki aku jane sowan. Cuma ya kudu duwe tepo sliro. Tepo tepak sliro awak kudu ditepakno awak. Nggih napa mboten? Kompake. Jange dibuyar sok nggih. Iya sing penting ayo didongakno nggih. Muga-muga Mbak Iling. Liling kalian Pak Mas Mustafa jodohne niki muga-muga dipun paring Allah selalu sehat. Sageta langgeng ngantos enten akhirat. Lan muga-muga arek niki kemanten sekalian dipun paringi Allah enggal-enggal gadah turun. Sageta setunggal tahun setunggal. Kali tahun kali. Sedasa tahun sedasa. Mencret apeno. Aja akeh-akeh nemen sing ngoyek iku lho. Terutama Bapak Duladi sakmarine waliman muga-muga tamune kathah. Buwane saketo oleh 200 juta. Amin. Nek gawe tuku Avanza. Amin. Nek kurang cek dodol sawah.
karo ki apa? Terakhir muga-muga dulurku kabeh tambak watu dipun paringi Allah kabul hajati. Amin ya Allah ya Rahman ya Rahim. Antal Jawadul Halim wa antal ni'mal mu'in. Amin. Kau boleh pedot aja. Malu gak nyaut belah aja. Iki mono dikrul wa filine Gusmi waline Allah dugi peloso Kediri. Ben mari ngaji tak waca sampean kabeh cek oleh barokah waline Gusti. Do Gusti kula nyuwun sehat manalan rogo lan waras badan kula putra lan keluarga. Amin. Rahman ya Rahim antal Jawadul Halim wa anta ni'mal mu'in. Ngombe. Sopo muni dicocot ta mong. Kesuwen nek anget e. Monggo ndonga bareng-bareng nggih. Muga-muga kemanten iki sedaya hajate dituruti kali Gusti. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الحمد لله رب العالمين اللهم بارك لهذا العروس وزوجتها في عمرها ورزقهما وألم بينهما كما ألم بين آدم وحواء وألم بينهما كما ألم بين إبراهيم وسارة وألم بينهما كما ألم بين يوسف وزليخا وألم بينهما كما ألم بين محمد صلى الله عليه وسلم خديجة الكبرى اللهم اجعل بينهما مودة ورحمة ورزقهما وولدا صالحا وبدنا صحيحا ورزقنا أهلا واسعا توفيقا للقعد وحسن الخاتمة وأخينا العافية في الدنيا والآخرة ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. سرط الذين امرهم سپوندني سين قاطه نيه بق نيه بوتن بقلان ايو بقلا بون دبر دوا وبالله توفيق والهداية وبرضا والإناية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.